Kula benjing niki mengke kula langsung bablas teng Brebes, Pak. Brebes. Lha wingi kaya gak kan Brebes kok. Storine Pak iki. Nggih niku napa enten acara teng Brebes niku nyewa lighting panggung kali videotron kula makane malih ayah bidal riyen. Terus acarane kula kalih Mayangkara tasik Blinjing. Mengke. Teng pundi? Teng Brebes. Aku ya Brebes mini kok. Gua mampir neng Solo ngono gawane oleh-oleh apa ngono. Neng Jaten Karanganyar. Mengke ta, Pak? Ya mulia kok kono. Oh, nggih insyaallah. Ya jumeneng coba kaya kono ana. Biasan ning Campur Sari ya 5 lagu langsung kondur parantene gelem nunggoni bapake nganti yaine. Tur mau ya Pak Margono paring dawuh. Lah anu Pak Soleh ngendika lek dalang niku Pak Cahyo kali Pak Kangko mangke nganti goro-goro wae mboten ndang lunga lho tegese lunga adok. Bener ya nduk ngono ya nduk. Nggih. Nggih. Nggih mau kete ra yakin nggih. Nggih, Pak. Nggih. Iki bayak madang karang ya. Nggih. Lah piye sesek lho? Mboten. Pas. Pas. Gon mulih ae. Nah. Gon mulih sok nek digawa neh bar bodol. Disewa jenenge. Wah ya wis. Matur nuwun kaya ngono ile. Pengen kunjung karo wong tuane ngono ben wong tuane marem nganggo sandangan alamat Dangkara kaya. Iki nduk iki ngersake Kusuma Wijaya nggih. Nggih. Sampeyan sing ngaturke genah top. Ayo. Ikan Salindri. Ya nduk, langsung bae ngimeni wektu. Kusuma Wijaya. Yo.